Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimallahu nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Ila an qol babu fil nikahi utai bab martelake ing dalam nikah. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya utawi donya iku mataun bondo dagangan. Wa khairu mata'iha utawi luwih bagus-baguse bondo dagangane dunya iku imra'atun zaujah sholihatun kang sholehah, tu'inu nulungi sapa imra'ah sholehah zaujah ing bojone imra'ah alal akhirati ing atase akhirat. Miskinun iku rugi rajulun utai wong lanang lam ra'ata kang ora duweni wong wadon iku maujud lahu kedue rajul. Miskinatun rugi imro'atun utai wong wadon. Miskinatun iku rugi utawi rugi iku rugi imro'atun utai wong wadon. La zauja kang ora ndek bojo iku maujud laha kedue imro'ah. Jadi Rasulullah dawuh dunia adalah harta benda jual beli, ibaratnya barang dagangan. Sebaik-baiknya barang dagangan adalah istri yang solehah. Ana sing maknani donya kuwi seneng-seneng. Sebaik-baiknya seneng-seneng ya wadon istri yang solehah. Istri yang solehah itu istri yang menolong suaminya untuk akhirat, perkara akhirat. Laki-laki yang miskin yaitu laki-laki yang tidak punya istri. Wanita yang miskin yaitu wanita yang tidak punya suami. Kondum bojo kan nikah. Wa mastafadalan orang ngalap faida sopal mukminu wong mukmin ba'da taqwallahi ing dalam sakwise takwa maring Allah khairan ing luwih bagus min zaujatin saking bojo wadon sholihatin kang solehah. Tidak memperoleh faedah siapa seorang mukmin sakwise takwaku kepada Allah suatu yang lebih baik daripada istri yang solehah. Apa itu istri solehah? In amaroha lamun perintah sapa mukmin ing imro'ah ing zaujah sholihah atau atu mongko taat sapa zaujah ing zauj. Wa inna dara lamun ningali sapa zat ilai maring imro'ah sarathu mongko mbungake sapa imro'ah ing zauj. Wa in aksama lamun supata alaiha sapa zauj ing atase mar'ah abradu mongko bagusi sapa zaujah ing rajul. Istri solehah yaitu jika memerintahkannya ia taat, jika suami melihatnya membahagiakannya, jika suami bersumpah atasnya ia akan melestarikannya, akan mematuhinya, akan melestarikannya. Artinya ketika suaminya perintah untuk menjaga kehormatannya,
ia akan patuh. Wa in ghaba lamun lunga sapa zat anhu anha ana sange imro'ah nasohathu mongko ngarepake bagus sapa imro'ahu ing zaud fi nafsi awak dhewe ne mar'ah wa malihi lan bondone zaud. Jika suaminya pergi, maka istrinya menghendaki kebaikan pada dirinya dan hartanya suami. Wa manute sapa iku razaqahu paring rezeki sapa Allah ing man imra'atan ing wong wadon sholihatan kang sholehah faqat aana mongko teman-teman wis nulungi sapa Allah ing man ala satri dinihi ing atase separo agamane man. Siapa yang Allah beri rizki istri yang solehah, maka benar-benar Allah telah membantunya, menolongnya atas separuh perkara agamanya. Falyattaqillah mongko becik wedi sapa man Allah yang Allah fis satril baqi dalam separuh kang weneh. Karena separuh sudah diberi pertolongan oleh Allah, maka takwalah kepada Allah di dalam separuh yang sisanya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam an-nadhratu taini iku samun bagian masmumun kang den racun min sihami iblis saing pira-pira bagiane iblis. Wa man sapa iku taraka ninggal ing nadhrah min makhafatillah krana wedi maring Allah. Abdal mongko ganti ing man sapa Allah imanan ing iman. Ya jitu mongko nemu sapa man halawato ing manis iman fi qalbi dalam atine man. Wa ma min nadratin ora utawi ningali illa walisaitani kejaba iku kedue setan via ing dalam nadrah mat maun utahe nggon kumincer utawa tomak kepengin walaya lulan ora persepen sapa rajul bimraatin kanu wadon illa kana kejaba ana iku salisauma kang nomor telune rajul imraah saetonu sapa setan. Jadi melihat itu adalah bagian yang diracun dari bagiannya iblis. Siapa yang meninggalkan melihat karena takut kepada Allah, maka Allah akan menggantikannya iman. Ya jitu maka mendapatkan siapa orang yang tidak melihat ora gelem matane blalaan mripate ora mata keranjang, dia menahan pandangannya, memejamkan penglihatannya, maka ia akan memperoleh manisnya iman di dalam hatinya. Karena berawal dari melihat, semuanya itu berawal dari melihat. Sing lanang takjub dengan wanita, sing wanita takjub dengan laki-laki. Selanjutnya terserah Anda ya. Itu nek iso menghindari melihat, maka Allah akan berikan manisnya iman di dalam hatinya. Wa ma min nadratin, tidak ada utai penglihatan kecuali, tidak ada penglihatan kecuali setan di dalam penglihatan itu ono nggon tomak, harap, pengharapan. Walaya luwa rojulun, tidak bersepi siapa seorang laki-laki dengan perempuan kecuali ada yang ketiga dari keduanya adalah setan. Nah, ini ojo kholwat berduaan di pojok kantin, pojok kelas, pojok kampus, atau boncengan wong loro ya.
atau nonton bioskop berduaan, kecuali di situ ada yang ketiga dari keduanya adalah setan. Temenan okay. Minimal kalau berpacaran ya paling tidak ya lah, pegang tangan, salim ya lah. No paling ora kowe mesti kaya ngono. Mbuh kelanjutane nek ora ana wong liya, nek bersepi berduaan, saya tidak tahu. Nah, tuh mulane jauhi untuk ta'arufan ya. Lebih amannya ya jangan kenal blas babar pisan, lebih aman. Babu fi huquqi zauj utawi iki bab ing dalam martelake pira-pira hake bojo lanang. Kala ndika sapa sallallahu alaihi wasallam ida salat ing dalam nalikane salat sapa mar'atu wong wadon khamsa ing 5 ne salat wa shamat lan puasa sarwa ing wulane puasa wah ing wulane imro'ah mar'ah hafizat lan jaga sa mar'ah farja ing farjine mar'ah wa ta'at lan patuh sapa mar'ah zauja ing bojone mar'ah kila mongko den ucapake la kedue mar'ah udhuli min ayyibabin fil jannah sikta mlebu sira wadon min ayyibabin sing didine lawang filjan dalam swarga sikti kang karep sira. Jadi wanita itu nek arep mlebu swarga gampang. Salat 5 waktu, puasa Ramadan, menjaga kehormatannya, patuh kepada suaminya. Dah. Dikatakan kepadanya, masuklah kamu ke dalam surga dari manapun pintu yang kamu kehendaki. Walau kuntu lamun ana ingsun iku amiran wong kang perintah dan wong siji ayah jutang yang tau sujud sapa ahad liatin kedue wong liya la amartu mongko yakti perintah ingsun anisa wong wadon ayah judena yen to sujud sapa nisa li azwajina maring bojone nisa. Jika aku memerintahkan kepada seorang untuk sujud kepada orang lain, maka akan aku perintahkan wanita sujud pada suaminya. 5 krana perkara jala kang dadekake sapa Allah lahu maring azwat alaina ing atase nisa minal husain bil hak. Karena sesuatu yang Allah telah jadikan lahum pada para suami alaina wajib atas istri minal hukuk sang biro-biro hak. Wala yahilu tidak halal imratin untuk wanita tu'minu kang iman sapa imrah bilaklan Allah wal akhir dina akhir. Anta suma apa yen to puasa sapa imrah wa zaujuha hale utawi bojone imrah iku hadiran wong kang hadir illa bi izni kejaba kelan idine zauj. Tidak halal dari wanita untuk wanita yang beriman kepada Allah dan hari akhir berpuasa sunnah sedangkan suaminya hadir kecuali dengan izinnya. Wala ta'danan ora jaluk izin sapa imra'ah fi baitihi ing dalam umaizat illa bi idnihi kecuali dengan izin zauj. Tidak boleh izin di rumahnya suami kecuali dengan izinnya suami. Maksudnya artinya nek suaminya hadir ora kena puasa kecuali dengan izinnya, ora kena njaluk izin nang omahe zat kecuali dengan izinnya zat.
Wala tarud lan ora kena metu sapa imro'a min beseng umai zaut illa binti kejaba lan idine zaut. Ndak boleh keluar rumah kecuali dengan izinnya suami. Fa in fa'alat mongko lamun akeh samro asen wijuwi mendaling mengkono-mengkono. Antasuma wa zauju hadir ilairi la'anat mongko lanati ing zauja sapa malaikat hatta tutraka sehingga den tinggal sapa imro'ah, dilaknati oleh malaikat sehingga ia meninggalkan apa yang ia tidak boleh melakukannya. Wa idza ta'arrajul nalikane ngajak sapa rajul imra'ating bojone rajul ila firasi maring lemek rajul falam tujibu mongko ora nyembadani sapa mar'a ing zaut fabata mongko sewengi sapa rajul ale ing atase mar'ah ghadbanun iku muring lanat mongko lanati ing mar'ah sapa malaikat hatta tusingko manjing isuk. Ketika suaminya mengajak pada istrinya pada tempat tidurnya kok ora nyembadani ora gelem, kemudian ya suaminya tertidur dalam hal itu marah, maka malaikat melaknatnya sampai subuh. Biasa ngantuknya orang asar apa bekas dari buka puasa ya. Sampeyan wis buka urung? Astagfirullah. Babu fi fadilatin nafaqah 'alal aulad wasilatul arham. Qala sallallahu alaihi wasallam afdalu dinarin utawi paling utama dinarin fiku kang infakake sapa wong ing dinar ala sabinase pira-pira kancane wong. Wa ma atma'ta wa ma utawi boro atma utawi bondo atmata kang paring pangan sira nafsu awak ira fawa mongko utawi awak dewi ira laka bahwa mongko tema ya wa mau te bondo atmata kang paring pangan sira nafsaka ing awak dewi ira bahwa mongko tema iku laka kedue ira bahwa mongko tema laka kedue ira sedekahun iku sedekah. Utama-utama dinar yang kamu infakkan kepada ya pemilik dinar wa ma'at amta dan bondo sing sampean aweh pangan maring awak ira itu adalah untukmu sedekah. Wa ma'at amta bi wa mau te bondo at amta kang pangan sira biklan ma waladaka ing anak ira pom kote malakat sira sedekah. Apa yang kamu berikan pada anakmu sedekah. Wa ma'at amta bi zaujataka apa sing diwehke kanggo bojomu fawalaka sedekah itu sedekah. Wa ma'at amta bi khadamaka apa sing mbok aweh pangan untuk pembantumu bahwa laka sedekah itu bagimu sedekah. Wa ma'at amda bi khadamaka utai bondo atam kang aweh mangan sira lan ma khadam pembantu ira pamana laka kedira sedekah sing diweke kanggo pembantumu ya sedekah.
Wa kafalan cukup bil mar'i kelawan awawaan apan isman dosane ayudai ayen to nyanyake sapa mar'un man ing wong yaulu kang sak pendhuwure. Cukup untuk seorang dosa untuk menyanyiakan orang yang ia nafkai yaulu kang ngopeni sapa man. Jadi menyanyiakan orang yang harusnya kamu openi, kamu urus. Kalau sama nibtulia bisain min adil banat utawi sapa wong iku ibtulia den coba sampai seneng uji min adil banati saking ikilah pira-pira anak wadon fa ahsana mongko bagusi ilaina maring banat wasapa sabarane se banat kunna mongko ana sapa banat lau keteman sitron iku tutup minan nar saking neraka. Barang siapa yang dicoba dengan suatu dari ini anak perempuan, kemudian berbuat baik kepada mereka, sabar atas mereka, maka mereka wanita anak wadon kuwi dadi penghalang dari neraka. Wa man utasapa iku ala duwe utawa ngopeni ibnatan ing anak wadon loro au salan to telu ukhtain utawa dulur wadon loro au salan to telu hatta bluguna sehingga tumeka balik sapa karone au ya ghaniya gunna utawa nyukeake ing ibnatan sapa Allah au yamutna utawa mati sapa ibnatan au yamut utawa mati soman anuna saking ninggal ibnatan kana mongko ana iku rafiqi fil jannah kanca ingsun ing dalam swarga. Siapa yang mempunyai dua anak perempuan atau tiga atau dua saudara laki-laki perempuan atau tiga ngopeni sehingga balik atau sampai ia nyugihake utawa sampai nyugihake ing banat sapa Allah atau sampai meninggal siapa ibnaten awayamu tomati anuna saking ninggal ibnaten maka ia menjadi temanku di dalam surga. Jadi nek duwe anak wadon loro atau telu rasa susah dopeni dibagusi digawe bagus iku dadi tameng dari api neraka. Wa man utasamiku kafala nanggung sapa man yatiman ing wong yatim za qarabatin kang duweni kerabat aula qarabata kang utawa ora ana hubungan lau keteman kana mongko ana iku rafiqi kancaku fil jannah dalam swarga. Siapa yang menanggung anak yatim yang mempunyai kerabat atau tidak punya kerabat baginya, maka ia di surga menjadi temanku. Wa man tasaiku sa'an dan sama alasan ngasih telunal ina sang pira-pira keluarga faman fil jannah dalam swarga. Siapa yang mengurus 3 orang dari keluarganya maka ia di dalam surga. Wa kana lan ana iku la keteman ka ajri mujahidin kaya sepadane ganjarane wong kang jihad sabilillah. Jadi sing ngopeni keluargane jadi tulang punggung itu ibaratnya orang itu memperoleh pahala orang yang jihad sabilillah. Wa man tasawiku kanat ana lahu keteman ya unsa anak wadon siji walam yuwina lan ora ngenakake saman ing unsa walam yusir lan ora desekake aulatu ing anak
anak-anak lanang man adzukura anak-anak man adzul kang lanang alayase unsa adkhala mongko lebokake ing man sapa Allah al jannah swarga. Siapa yang punya anak perempuan dan ia tidak menghinakannya, orang ngalahake terhadap anaknya yang laki-laki atas perempuan, maka Allah akan masukkannya ke dalam surga. Ya. Astaghfirullah Rabbal sing semangat. Ya Allah, arep semangat angel temen. Posisinya urung pas iki. Iya iki. Wa qala sallallahu alaihi wasallam manute sapa iku daraba mukul sapa man mamlukan ing budak zulman kelawan dolim uktusa mongko den kisah sapa man minhu mongko den kisos apa minhu man yaumal kiamah ing dalam dina kiamat. Siapa yang memukul budaknya atau pembantunya dengan dolim, ora salah apa-apa dikeplak, maka nanti akan dikisos di hari kiamat dari pembantu itu atau budaknya. Walayatulan orang mlebu aljannata ing swarga sayyiul milkati sapa wong kang ala wateke. Orang yang akhlaknya buruk tidak akan masuk surga. Bakrimu mongko mulyake sira kabeh khodamakum ing pira-pira pembantune ira karomatan kelawan karomata auladikum kelawan kaya mulyake pira-pira anak ira kabeh. Kon mulyake pembantune kaya sampean mulyake anak-anakmu. Masyaallah. Wa ad'imuhum lan awe pangan sira ing pembantu-pembantu mimma sing perkara tak kuluna kang mangan sira kabeh. Berilah makan mereka pembantu-pembantu itu dari apa yang kamu makan. Jadi ora kena beda. Ambean mangan pizza ya diwehi pizza, ambean mangan tempe wae tempe, sampean mangan daging ya diwehi daging. Wa inna mongkostune khodam iku ikhwanukum dulure ira karena pembantu koncone sampean. Fadzalakumullah alaihim nganugrahake utawa paring anugrah ing sira sapa Allah alaihim ing atase paring anugrah ing sira sapa Allah alaihim ing atase khodam. Jadi sampean oleh anugrah kaya ngono sebab dibantu pembantu ya lah. Nek dhewe kan ora jadi majikan, ndak jadi kiai tanpa ada santri, ndak ada orang kaya tanpa bantuan orang miskin. Paman mongko utai sapa iku kana ana sapa wuhu dulure man tahtayati iku ing dalam kuasane man fal yut'imhu mongko aweh pangan sapa man ing aku memang saya perkara ya tamuka mangan sapa aku sapa mimayat amu sapa aku. Siapa yang
saudaranya di bawah kekuasaannya, maka berilah makan ia dari apa yang kamu makan. Mimma riyat amu kaman sapa man ya. Wail bisulan becik aweh pakaian sapa man ing aku mimma sing perkara yalbasu kang nganggo sapa man. Jadi beri pakaian juga, selain diberi makanan diberi pakaian sesuai apa yang kamu pakai. Nek ngurusi dulurmu. Wala yukallifu lan ora maksa sapa man ing aku minal sing amal ma ing perkara la yutikuhu kang ora mampu sapa aku ing ma. Jadi jangan memaksakan satu pekerjaan yang mereka tidak mampu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ittaqullaha fi hadil ba'im, takutlah pada Allah yang dalam iki pira-pira lumangkang. Fa in imra'atun mawastune fa in imra'atan setune mongko setune ana wong wadon iku tahram lebu sapa imra'an nar ing neraka firaten sebab kucing. Abasata kang ngekar sapa imra'ah ing hirrah hatta masing mati apa hirrah. La ya ora ana ta imra'ah iku atamat wae pangan ing hirrah wala tatrokat lan ora ninggal ora ngumbar ing hirrah takul ale mangan min khosasil ali. Saking remukane bumi utawa saking gegremetane bumi. Kanjeng Nabi dawuh takutlah pada iki piro-piro kewan. Artinya kalau kamu melihara hewan harus wigati, perhatian. Karena sesungguhnya ada seorang perempuan masuk neraka dikarenakan kucing yang ia kandang sehingga mati ora diwehi pangan. La ya at'amata, ia tidak beri makan padanya. Ora juga ninggal, artinya melepasnya supaya makan dari kegermatane bumi. Wa qala ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ahabul amali utawi bagus-bagus pira-pira amal ilallahi maring Allah iku as-shalatu salat waktu kedue waktune salat. Utama-utamanya amal di hadapan Allah adalah salat pada waktunya. Birrul walidain mongko nuli bagusi wong tuwa waman uta sapa iku barra kae bagus walidain wong tuwa nikmat zadahu mongko nambahi iman sapa Allah umure. Siapa yang berbuat baik kepada dua orang tuanya, maka Allah akan tambahkan dalam umurnya. Walidallahi utaridani Allah firidani walidani dalam ridani wa ta'ala. Wa sultullahi fi sultima utai pendune Allah itu dalam pendune wa ta'ala. Wa salasatun utai wong telu harama kang harama sapa Allah ning salah janata ing swarga waliwalidai wong kang turaka marang wong tuwa loro mukminul khamran wong kang biasa akeh ngombe khamr wa duyu wa tayusunan mucikari. Wa akbarul kabaru ta gede-gedene dosa gedhe salah niku telu asyirku syirik billah lan Allah walidan duraka wong tuwa wa syahadatu zuri lan sumpah palsu apa persaksian palsu. Wa qala sanan saiku kana samane minu iman billah lan Allah wal akhir wal yukdim mau pece mulia ake samandai fau ing tamune man
Siapa yang iman pada Allah dan hari akhir, hendaknya ia memuliakan temannya. Wa qala sallallahu iku kana ana sapa man iku yu'minu iman billah lan wal yawmil akhir akhir fal yakun mongko becik ngucap soman khairon ing bagus aulias teman nang wasilaturahimi utawi silaturahim iku tazidu nambah umri dalam umur wal mali lan bondo. Siapa yang iman kepada Allah dan hari akhir maka muliakan tamunya. Hanya Nabi Daud, siapa yang iman pada Allah dan hari akhir maka ucapkan berkatalah yang baik atau diamlah. Silaturahim menambahkan umur dan harta. Watadfa lan nolak apa silaturahim tatasu ing mati Allah. Pengen husnul khotimah akeh silaturahim. Watatfalan awe sapa rahim al makruha perkara kang den gedhe wal mahdhura lan kang den larang. Silaturahim itu menolak suatu yang tidak disenangi lan yang dilarang. Siapa yang menyambung rahimnya, wasallallahu Allah akan menyambungnya. Wa man qataha Allah. Siapa yang memutusnya maka Allah akan memutuskannya. Wa man qata'a rahimahu. Siapa yang memutus kerabatnya, rahimnya, haramallahu alaihi al-jannata ing syurga. Wa rahmat la tanziluhu iku ora bakal manggoni nek rahmat ala konsekom fihim iku ing dalam siji kom qatir rahim utawa kang megot sana. Silaturahim menambahkan umur dan harta, menolak mati buruk, menolak sesuatu yang dibenci dan yang dilarang. Siapa yang menyambung rahimnya maka Allah akan menyambungnya. Siapa yang memutusnya maka Allah akan memutusnya. Siapa yang memutus rahimnya maka Allah haramkan atasnya jannah. Wa inna rahmatir rahmat la tanzil ikura bakal manggon apa rahmat ala kausikum fi mikum dalam kaum qatir rahim. Rahmat Allah tidak akan turun pada satu kaum yang di dalamnya ada qati'ur rahim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam wallahi demi Allah la yadkhulu ora mlebu aljannah swarga saman wong layak manu kang ora iman sapa kang ora aman sapa jaru tanggane man sarwae keelekane man demi Allah. Tidak masuk surga orang yang tidak iman, tidak orang yang tetangganya tidak aman dari keburukannya. Waman ada jar sapa wonge iku ada nglarani sampean jane tanggane man faqat haraballah. Monggo teman-teman wis merangi sapa man ing Allah. Sebentar lagi selesai. Wa qala Nabi sallallahu qala Allah taala wajibat wajib apa mahabbati demen ingsun lil mutahabbina kedue me. Tamaring pira-pira wong kang saling demen fiya ing dalem ingsun atau golek ridhoku wal mutajalisina lan pira-pira wong kang padha lelungguhan fiya ing dalem ingsun wal mutazawirina lan wong kang ziarah fiya ing dalam ingsun wal mutabadilina lan wong kang masrahake fiya ing dalam ingsun. Kanjeng Nabi dawuh wajib
memperoleh mahabbahku Rasulullah bagi orang yang saling mencinta karena aku ing dalam ingsun. Wong sing lungguh-lungguh nanggon ingsun, wong sing ziarah nanggon aku, wal mutabadilina fiyya, lan wong sing masrahake suatu padaku. Wa qala sallallahu alaihi wasallam la taqatu aja padha pegot sanak ragat sira. La tuqatu wala tatabaru, lan aja ungkur-ungkuran sira. Wala tabaghadu, lan aja padha keting-ketingan sira. Wala tasadu, lan aja hasud-hadan sira. Wa kana subhanallah nasira iku ibadallah ka ambane Allah iwana hale sedulur. Walil lan ora lalim muslim apa ayat jura yang to nyegah yen to ngenengake sapa muslim aus dulure, muslim al muslimah ing akho ing dulure, man al muslimah kang muslim fokusan ing dalam dulure 3 dina. Tidak boleh memutus sanak raket, tidak boleh ungkur-ungkuran, ora kena jengkel-jengkelan, ora kena hasud-hasudan. Jadilah kamu hamba Allah yang berteman. Tidak halal bagi seorang muslim untuk mendiamkan saudara muslim lebih dari 3 hari. Adabul mu'asir, wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Ya Allah, gua ngaji ngantuk. Sampe nek ngaji ngantuk ora ta?